Hekono padatan eru gondang kasih. Ya wiji pilihanira ingkang sejati. Kakung nendhake narta tresna kang sejati dadi pangesuwing kulawarga murba ya dadi baboning brayat kusumaning kulawarga. Ngadicara ranupada miji sukunira ingkang garwa. Percaya hati gono tirta dwi warna rekta kulawan seka yekti dadi pralambanging bibit kawit. Ingkang warna rekta roh tirta rasa tunggal saka biyung warna seta roh wiwih karsane. Arsa lumban madyaning pranupada pecah pinggo mungkin tandhane. Suruh beda lumah kulawan para peparandene gini-gini padha rasane. Sajuga jejer pira sajuga jejer warara kaliyan parwan tinuntun mring Rama lan Ibu telenging panuwun akonjeming kisma kebaking panuwun upaya marganing kamulyan tumandhuk marang keluarga sajuji. Alon jumangkah tumapak padha hanut wirapa ora mokal risan atmaja Cirandra yayah beksa pangalam-lami. Para-para niwala mating risan atmaja tinuturun mring Rama tuturi ibu kinarya dadi peniting lampah bebasane. Tan wonten mubah tan wonten musik sadaya mung kebak umuh donga pangestu tinampi laksitaning gati umbuh wiwuh sembada. Pinggah pundak-pundakan dene arama kepala saka bobot timbang manira ingkang mantra sajojo ora mokal ingkang Rama mangarsani lenggah ngabicara pangkot jek Rama ngrasake ujug bedane datan wenten bedane yata kinarya Rama ing dau kiring hangamini ingkang putra lenggah ilang sipating titah patah yayah tarit risa juga daweng sini moko kirim kembang bopong kang sari mulat Badiswa kasipar para gumantung para karepedhem sinartan arta receh kasok ketepanten jaru linambaran lilolegawa tinampi ingkang garwa kacukang sinulampene bebasan tanam rebel sarambut pilorasasa tandha dena ayu seli abekti dhateng kakung swita dhateng kakung kanthi catur prakara ya surti ya gemi ya nastiti ya ngati-ati jinangka kinudang mring Rama lan Ibu mancing keluarga dadi baboning brayat ingkang kuat jaga mewah wewadining bebrayat syukur sinimpen ngilmu wejanganing para kina kanthi kemanten putri Nyandi wujud ilmu cupu manik hasta guna cupu wis ngarani wadah manik mustikaning parih hasta wolu guna paedah klegono kutung saliring ilmu bebrayat najan wis panjing akhir dewasa nyatane dereng kababar wonten ing jagating pangliyatan senajan amung ngajab wujud ilmu titen lan niteni bilutayu wastra dana kacekapaning kulawarga kadya nampi laruning panggesangan. Syukur dadi sifat sepi ing pamrih rame ing gawe datan hanggunggung butuhing priyaga murakapi bau kanan kulawan kiri do dulang-dulangan aja mangan dhewe-dhewe ora jajal sing kakung dulang sing putri dulang sing kakung jane purwa madya wusana terus diuntir iki diunjuk dhewe sing kedua hanya wapiri sang hatmaja saribit darbe watak momot ngupaya sandang buka datan ngomongaken duh Rama ingkang putra cumadung deduka katigasan jangga kasudu aja ludiranipun ingkang putra mung katur Rama mring ibu kalebet ingkang putra Den Celia dan swita dhateng Kang Mas Ardian Gilang Fernandani Rama teges gelem ngudi ngilmu tumanduk ana ngendi papat karo sapa wae kapan wektune tumindak nista ya nggih. Dadi wong urip ngono ya ngono, ning aja ngono jalaran pasemone wong sepuh jaman rikala semono aweh pitutur najan mung ngelmu bilu niteni. Sak bejo bejane wong lali isih bejo wong sing eling lan waspada ya ngerti. Rama Wa pangestu panjenengan dhateng ingkang putra anggenipun manjing kinarya murba jagating kulawarga ngembat watang utuh nejun kumbala ruwet mugi-mugi tansah pinaringan kasembadan. Iya. Monggo tak kandhani culik. Kaki Ardian Gilang. Sira sedhela maneh uwal saka pangkone biyungira lan aku bapakmu. Mongko ngertiya aja kok jeneng sira. Kabeh kang tumitih ana madyapada iki ora bakal uwal saka ing ngaraning pacoban. Iki, Pak. Mula welinge wong tuwa najan mung sembur adas mrica kecut. Dumadining kawula ana ing alam padha kudu winengku watak tri prakara siji sabar, loro nirima, telu tawakal ya ngerti. Sabar tan kego ngadepi bebayaning kulawarga manempuh. Jalaran wong urip tetep bakal nampa cobane kang kawasa. Iki antarane coba lan nugraha meng kalingan ron salembar kudu bisa milah lan milih. Kok kejaba gelem dana marang sak pepadhaning tumitah. Syukur winengku watak tresna. Wis ngono kuwi wae. Ngono kuwi wae. Mbak. Judule Oh, judule iki kepethuk judule. Wah, aku setuju Sarujo. Wong ki anggere sekarane Bagus Ardian karo Denok Sheila. Iki Denok Sheila iki jenenge kepethuk judule.